Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 10. Dibaleni iki hadis nomor 10, mergo hadis iki membahas tentang salat jamaah. Jadi engko ben rodok tuntas sampai tak gawakno tentang hadis-hadis salat jamaah ning gone Bulughul Maram. Baleni diwaca ya. Wis golek hukume. Iya. Oh, dibahas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, diperhatekno iki ya. Mengko hadis iki sing dienggo dalil nek salat jamaah iku fardu kifayah. Nggih. Hadis iki dienggo dalil nek salat jamaah iku fardu kifayah. Lan kok kuat endi antarane fardu kifayah ambek fardu ain? Kan ngono. Salatur rajuli utawi salate wong lanang. Iki kanggo wong lanang fardu kifayah ambek fardu ain niku kanggo wong lanang. Nek kanggo wong wedok ya ndak. Mukur nek salat ning masjid ora oleh dilarang nek wong wedok. Maka wedok sing apik sing cara ganjarane luweh apik malah nek omah. Tapi nek misale ambek ana keperluan yo beda meneh. Keperluane akeh misale keperluan dalam rangka dakwah, keperluan dalam rangka memang nek omah gak iso ngaji, ya, gitu. Nah, ana keperluan yang jelas secara hukum asal wong wedok iku apa wabuyu tahunna khairul lahunna. Dadi nek omah iku luweh apik. Nek omah neng misalnya neng kamar neng ruang ngarep misalnya ditutup luwe HP, engko neng kamar neng luwe HP, nanti semakin tersembunyi neng wong itu semakin HP. Tapi neng masjid yo oleh ora dipenge. Salatur rajuli utawi salate wong lanang fi jamaatin ing dalem jamaah. Jadi salate wong lanang secara jamaah iku tazidu tambah apa salat. Jadi ana tambahane dibandingno ala salatihi ing ngatasé salate wong lanang fi baitihi ing dalem omahe rajul. Jadi dibandingno ning omahe iku beda. Nah, iku nunjukno ning kene ati sing nek salat ning omah iku oleh kan ngono engko. Lah hukume piye engko? Hadise akeh masalah tentang iki. Lah ulama iku istinbat sampe hadis iku ijtihad iku beda-beda. Sing jelas gak sunah, sing jelas fardu. Fardu, sholat jamaah fardu, gak terima sunnah. Ini sunnah sepi kok masjid. Wa sholatihi lan sholati rojul fi suqihi yang dalam pasari rojul. Berarti tradisi sholatnya pasari kayak gebian ya wisono. Mulai zaman Nabi lah ya wisono, kira-kira. Termasuk wong-wong munafik itu mungkin sing gak gelem melok jamaah itu sholatnya omah atau sholatnya pasar. Utawa memang hadis iki kanggo wong dina ngguri iku sampeyan akeh wong sing salat nang omah, akeh sing salat nang pasar. Ana ning gone tempat-tempat pasar-pasar sing gedhe iku ning gone nggon pasar gone dhewe bedake iku digawe nggon dhewe kanggo salat, dadi ora usah metu. Tapi nek ning gone pasar kota saiki wis genah, nek masar wis ana musolane. Bid'an kelawan apa iku tikel kelawan punjul pitu, bid'ah ini diartani pitu, mega umumnya pitu. Nah, tapi aslinya bid'ah niku kanggo hitungan telu sampai songo. Jadi wa isrina lan rong puluh pitu sampai rong puluh berarti pitu likur. Apa nih darojatan derajati? Jadi tingkatane wong sholat dhewean ning omah utawa sholatnya pasar mbek jamaahne masjid itu tingkele tingkate kace pitu likur. Lego wafir riwayatnya yang liwat liane itu setiap derajat tu banding be perjalanan 500 tahun. Lo berarti 500 tahun peng pitu likur piro. Kace ewong solat ni omah dewan bene masjid kace sama noke itu. Jadi 500 tahun peng pitu likur ikut temok piro. Penggo sak derajat tu kace pitu likur kace 500 tahun perjalanan sak derajat ti. Lagi kace pitu likur derajat. Nah, kan umpomo gak diarani fardu ain yo gak jamaah rugi. Umpomo lho, tapi iki antarane fardu kifayah mbek fardu ain. Tapi kuat ndi kan.
Wadhalika utawi meng wadhalika utawi mengkono mengkono tazidu tambah. Kok iso tambah piye? Iku anna ahadahum sak temene salah sijine wong akeh ida tawaddoa. Iku nalikane wudu sapa ahadahum fasana mongko bagusake sapa ahadahum alwudu'a ing wudu. Tumata mongko nuli teko sapa ahadahum almasjid ing masjid. La yanhazuhu kang ora nangekake hu ing ahad apa illa salata kejaba salat apa illa salatu kejaba salat. Jadi uga ana sing nangekno dhewe kejaba niate dalem masjid salat. La yuridu ora ngarepake illa salata ya. Sing dilayur itu sabare ila sholata ya ila sholatu kejaba sholat yanhazuhu ora ono al masjid iku layur itu ila sholata yanhazuhu wali ya walian oh ya nah, sing pertama iki yang wali Walik. Gak padha ya. Tak wacane ya nggonku ya. Kondi tumata ya. Tumata mongko nuli teko sapa ahaduhum. Al masjida ing masjid. La yanhazuhu. Oh layur itu sih. Terus layur itu Ila sholata terus Layan haju terus ngono tak? Ila sholatu yo wes mokor diwalik nek kayakku layan haju ila sholatu layur itu ila sholata iya diwalik tak. Lam yaktu mongko orang jangkah sopo ahad khotbatan kelawan sak jangkahan illa rufi'a kejobo den angkat lahu maring ahad biha kelawan khotbah opo daro jatun sak derajat. Jadi bedane nek dalem aja setiap jangkah di hitung sak derajat mulai saya akeh derajate kaceng e saya akeh suatu mae berarti saya akeh ganjarane. Wahut tolan den hapus anhu saking ahad biha kelawan khotbah opo khoti atun kesalahan siji. Nah, diangkat sak derajat dihapus kesalahan siji. Hatta yatkhula sehingga mlebu sapa ahad al masjidah ing masjid sampai dhek mlebu ning masjid. Faida tahola mongko nalikane mlebu sapa ahad al masjidah ing masjid. Karena mengkono sepahat iku fi sholati yang dalam sholat. Ketika masuk ke masjid, karo Allah langsung dicatat, dihitung dia dalam keadaan sholat. Maka tujuannya sholat. Enak, hitungan sholat. Sampai nurung sholat lah, anggeris melebu masjid, dihitung sholat. Terus mengkono sholat tahiyat masjid, terus menengahi ora wiridan lah, dihitung sholat. Gue tambahin moco Al-Quran, tambah ganjaran moco Al-Quran, tambahin wiridan, tambah ganjaran wiridan. Oke. Menengah itu. Nah, iku wis dihitung salat. Faida dahola salat. Oh, makanat ya. Makanat ing dalem semangsane ana apa as-salatu salat, ya ya salat iku tahbisuhu. Ngeker apa salat hu ing ahad. Jadi selagi dia ning kono iku krana salat kuwi mang maksude ngono. Wal malaikatu tae malaikat iku yusalluna padha ndongakno sapa para malaikat
ala ahadikum ing atase salah sijine sira kabeh madama semangsane ana sapa ahad iku fi majlisihi ing dalem gon majlise ahad alladzi kang sholat kang salat sapa ahad fihi ing dalem majlis. Jadi selama dia isa njongok ning majlis kono, isa njongok ning masjid kene misale bar salat lah. Isa selama njongok ning kono, misale iki termasuk disunahno ko salat ngenteni salat nahi disunahno. Bar salat maghrib misale ngenteni sak-sak pisan. Iku tengok-tengok ning kono meneng ae, iku didongakno malaikat. Oh, nah ora ndonga misale ora ndonga lah dongakno malaikat. Nek ambe ndonga tambah ganjarane. Nek ambe ngaji tambah ganjarane. Nah, meneng ae didongakno. Istimewane ning kono. Yaquluna dungane malaikat piye? Allahumma Allahummarhamhu. Allahumma bi Allah irham. Mugi ngrahmati paring rahmat sapa panjenengan bu ing wong iki. Allahumma du Allah ifir mugi nyepura sapa panjenengan lahu maring wong iki. Allahumma du Allah tub mugi nrimo tobat panjenengan alihi ing atase wong iki. Lho, kondang ta piye? Kondang ta piye? Yang penting niat koma iku wis tulus apik lillahi taala, niat jamaah iku wis hebat wis pokoke. Tapi yo niate sih, mulane nek niate salah, salah kabeh, ora dadi kabeh. Malam yudi selagine urung larakake sapa ahad piye ing dalem masjid, sak urunge tukaran cara monone masjid. Nek tukaran yo langsung gak didongakno malaikat. Malam yudi selagine durung hadas, urung batal sapa ahad piye ing dalem masjid, sak urunge batal. Nah, ketika batal ning nek wis ning majelis iku urane majelis yo disunahno apa iku nglanggengno wudu. Dadi nek wis nek majus ngene nanggeke wudu meneh ben isek entuk paedahe dongane malaikat. Selama dhek gak batal didongakno terus. Mulane ketika batal nanggeke wudu neh nek pengine ngono ning majelis iku. Muttafaqun alaih wa hadza labdu muslimin wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam yang hazuhu huwa bi fatil ya'i wal ha'i wa bi za'i ay yukhriju. Artine ngetokno. Dadi yang hazuhu dur mah artine ngetokno sing gara dhek metu ka omah lho maksude. Wayun hidu lan apa nangekno sing arep dhek tangi metu ka omah. Nah, iku salat. Nah, iki hadis iki dienggo dalil nek apa pengecualian ning gone apa fardu aine salat. Lah, terus yang ulama-ulama liyane ngarani fardu ain iku nganggo dalil liyane. Termasuk kaule mulane memahami hadis iku ora kena dipahami kebiyauyah, mulane pahaman balik ning gone salaful ummah, balik ning sahabat-sahabat piye? Ibnu Mas'ud nggih pian apa iku walaqad ra'aitu, sungguh aku telah melihat ya pada zaman itu tidaklah seseorang jare Ibnu Mas'ud meninggalkan salat illa nifaqon, kecuali dia itu illa munafiqun, kecuali dia itu orang-orang munafik. Jadi kok ono zaman Nabi sing ninggalno salat kecuali wong munafik. Ya, qadu ulima nifaquhu telah di apa iku? Telah diketahui nifaknya. Jadi sahabat wis ero, sapa-sapa ora budal wis ketok, tra iku wong munafik, wis ero, wis jelas. Jadi nek iki termasuk himbuan nek pengen gak dadi wong munafik, tetap berusaha untuk jamaah 5 waktu. Ya, jamaah 5 waktu kecuali dengan udzur. Ya, udzure apa? Ana udzure. Di antara hadisnya diwaca kabeh tentang sholat tak kuliah nane burul maron. Jadi ini ben detail. Jadi hukum sing paling kuat ni, hukum sing paling kuat nanti neng burul maron yo nak bab sholat. Baca no ben makung lewati bab sholat yo kudu dituntas no. Ben karaku itu tak tak kok iraku eh tak tahu. Fardu kifayah atau fardu ain? Ragu jelas. Ayo. Ancamane akeh. Ancamane akeh. Jadi jarene Ibnu Abbas iku apa qadhu ulima nifaquhu telah diketahui nifaknya orang-orang sing zaman Ibnu Mas'ud, zaman Ibnu Mas'ud gak melu jamaah salat wis jelas-jelas iku wong munafik wis jelas. Moko wong munafik karo Nabi diduhno. Tapi Nabi oleh kongoni Allah dituhno iki munafik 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 termasuk diantaranya sahabat enek sing di juru kuncine orang munafik ya ono dituhno jenenge munafik kabeh semasa Rasulullah. Tapi timbeno isih timbeno melok jamaah yo ben melok ngaji yo ben gak melok yo ben kemane ngono. Timbeno tetep melok. Wong tapi daftar namane wis disebutno karo Nabi. Sebagian sahabat terus, sebagian kecil tok.
Nah, mulane sahabat-sahabat mulane Umar, Umar termasuk garo sing munafik sapa termasuk Allah Umar. Mulane Umar anggere ono di antara kalangan sahabat ono sing meninggal takok sahabat sing juru kuncine wong munafik iku. Wong ki munafik to ora? Takok ngono. Nek gak ngono didelok anggere sahabate Nabi sing gowo jenenge munafik iki ketok nyolati dhewe melok nyolati, nek gak nyolati gak melok berarti nek gak nyolati iku wong munafik. Nek sing liyane dikon nyolati. Dadi wis roh Rasulullah wis roh sing munafik-munafik niro. Dadi termasuk cirine wong munafik ku gak melok aras-aras melok jamaah. Termasuk jamaah salat isya sampai subuh di antara yang paling penting. Iki tak wacano saiki. Nah, iki sing dalil sing apa para ulama ngarani wajib salat jamaah. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol walladzi nafsi bi yadi laqad hamamtu teman-teman nejo sapa ingsun an amura yang yen to perintah sapa ingsun bihatobin kelawan apa iku nggawa kayu bakar kayu garing kayu tatabum mongko den apa kumpulake apa kayu bakar tuma amura mongko nuli perintah sapa ingsun bisa salati kelawan jumenengake salat fayu adzana mongko den adzani apa salat lah ya apa laha kedua salat tuma amura mongko nuli perintah sapa ingsun rajulane wong lanang fayu ammu mongko ngimami sapa rajul anak saya manusa dadi aku pengen iku nglumpono nggawa kayu bakar gitu nggawa kayu bakar terusan apa iku merintah salat dikongkon adzan terusan kongkon ngimami wong lanang siji terusan tuma ukhalifa ila rijalin mongko nuli apa iku ngontrol sapa ingsun ila rijalin maling wong-wong lanang layak jaduna kang ora teko sapa wong lanang akeh mau rijal asolat yang salat terus aku ngontrol wong-wong sing nang omah sing wong lanang-lanang sing gak gelem budal salat bahwa hari ko mongko nuli ngobong sapa ingsun alihi meng ngatasi rijal buyutahum ing omah-omahe wong lanang kembang terus tak obong wis digawekno kayu bakar ngono maksude rencanane iki ngono yaitu aku pengen nggawa kayu bakar terusan wong tak kon salat tak kon adzan terus tak kon ngimami salah sijine terusan aku keliling goleki wong-wong sing isih nang omah gak salat omahe tak obong wis digawekno kayu bakar nek cara saiki tak gawe bensin ngono saiki nah nenggone riwayat liyane nek termasuk nenggone kitab Muyasar diterangno kenapa Rasulullah gak sida ngobong mega apa mega ning omah. Jadi seandainya di rumah itu atau kamakol ya, seandainya di rumah itu tidak ada anak-anak dan wanita, niscaya dibakar omahe wong-wong sing gak gelem jamaah. Mega apa anak-anak mbek wanita kan salate dikon ning omah. Dadi wis ning omah ya ono wong salat. Dadi maksude ning omah lah ya dinggoni salat. Dadi yo gak dibakar. Jadi iki sing dalile fardhu ain. Nek gak budal dosa, ya. Nek gak budal dosa. Iki dalile sing fardhu ain. Nah, ning riwayat liyane asqalu sholati 'alal munafiqina sholatul isya wa sholatul fajri. Dadi sing paling abot kanggo wong munafik iku sholat isya ambek sholat subuh. Nah, iku mutafaqun alaih. Terus bahkan jarene Ibnu Mas'ud itu pada zaman Nabi ngantek ana seseorang sing dipapah melakukan masjid di papah dalam masjid bedal wonge loro iku isek ngemeno budal jamaah ya isek ngemeno budal jamaah di papah loro lah iku di papah kancane ngemeno budal jamaah jadi sahabat-sahabat Nabi sing ora gak munafik ya iku ngantek loro lah tetep ngemeno budal meskipun wong loro iku Oga ketusan pemurah budal, maka ono pengecualian, ono undur, ya ta. Laisa alal a'ma harajun wong sing buta yo oga kena dosa ya ta. Wala alal a'raji harajun sing wong loro yo gak kena dosa. Dadi oga kena dosa wong loro, tapi pada waktu itu tetap dianjurkan, mulanya termasuk Abdullah bin Ummi Maktum iku madul ning Rasulullah ning hadis liyane. Madule piye? Iya ono hadis e. Buta iki tapi dia tetap ngemeno budal jamaah ngawak dewe wes nyorol wes nyorol ngemeno, jelas ngemeno loh
Moga apa iku dosa tenan, dosa nek gak budal nek gak ana udzur, dosa. Moga hadise ngono. Tapi iku mang sing sing hadis ning kene mang nunjukno nek salat dhewean lah sah. Tapi dosa gak jamaah. Sah tapi dosa gak jamaah. Ngono. Sing sing pendapat pertama ngono. Nek pendapat kedua oh, gak dosa asal ning kono isih ana jamaah. Tapi aku mantap sing pendapat pertama. Pendapat sing ya sing pertama fardu ain. Kecuali ana udzur, engko ana udzur. Oke, fardu kifayah ora apa-apa orang rata demo. Pokoke iku khilaf ulama. Ngono. Tapi kayak karek mantep sing setelah roh hadis-hadis e. Kan ngono. Oh, fardu kifayah ae aku ora bedal apa-apa sak karep 27 lho kacae. Ora ngaran nututi ge mbek wong sing jamaah ke salat dhewean sombene akhirat ora ngaran nututi. 500 tahun perjalanan lho sak derajate kacae. Ora ngaran nututi. Rugi. Ganti mang ya, tak boleh no. Jadi diantaranya Abdullah, apa itu Umi Maktum. Ini termasuk wong sing buta. Diriwayatkan dari Abu Hurairah juga, kala beliau Abu Hurairah ber kata atan Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma, seorang laki-laki yang buta. Faqala ya Rasulullah innahu laisa li qa'idun, sesungguhnya tidak ada bagiku itu orang yang menuntun. Jadi kono sing nuntun ya kuduna kang nuntun sapa qa'id sing tukang nuntun ilal masjidin ngene masjid. Jadi aku ora wong buta gak ana sing nuntun lho iki. Wong buta gak ana sing nuntun. Barakasa mongko ngrusak sapa Nabi lahu maring rajul. Dirusak wis gak apa-apa. Kala mawala mongko nalikane mulih sapa rajul sing buta emang da'ahu mongko nyeluk sapa Nabi hu ing wong ing rajul. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, hal tasmi'un nida abis sholat? Apa kowe krungu panggilan sholat, adzan maksudnya. Kala na'am. Kala fa'ajib. Jare Nabi, yo krungu. Yo wis tekani. Tekani. Dadi sing penting krungu. Nek krungu kan arek adzan endi terbudal. Nek wis kulino kan yo apal wong buta lah apa. Nah, iki. Iki sing buktekno nek gak budal jamaah 5 waktu ya. Iku dosa iki hadise. Berarti nek dosa berarti fardu ain no. Mun ora budal dosa. Nek fardu kifayah gak budal gak dosa. Nah, karep milih endi terserah. Iku oh gak ora error, cuma iki tak dono hadise sampean luwih mantep sing ndi engko ngono. Heh? Heeh. Nek ora rasane tenanan malah sunah muakadah kok. Man, tak dahna ya. Jadi wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, man sami'a nida, man utai sapane wong sami'a kang ngrungu sapa man. Man utai sapane iku sami'a kang ngrungu sapa man. Anida ing adzan. Falam yati. Mongko banjur ora nekani sapa man, ya ora nekani ning gone adzan mau fala salat lahu, mongko ora salat iku maujud lahu kedue man. Gak dianggap salat. Illa min udhrin, kecuali dari udhur, kecuali dari udhur. Nek dia gak di udhur, gak dianggap sholat. Gak dianggap sholat ini lewat Imam Daud itu tak gulain yang gini Muyasar itu lam yakbalillahu minu sholata allati sholat. Jadi lam yakbal tidak diterima, tidak menerima sapa Allah minhu saking wong mau asolata yang sholat. Allati yang sholat dia sholat, sholatnya gak diterima. Nek dia gak di udhur. Oh, repot ya. Nek dikasih tenanan ketok. Jadi nek dhewe gak duwe udzur, ya, dhewe gak duwe udzur, salate gak diterima ning riwayat Abu Dawud. Nek gak duwe udzur lho, nek duwe udzur gak apa-apa. Undur aku ndo iso undure dhewe-dhewe. Sing penting hukum asal diakui jenenge undure kok kan pribadi-pribadi. Misalnya loro, lagi ngelus sithik undur, wis ora apa-apa, dhewe-dhewe maksude. Urusan pribadi. Yang jelas itu hadis-hadis iki ulama kan mukur mutusno fardu kifayah mbek fardu ain niku
uang bentenanan. Sing jelas hati siki kita ini dikongkon semangat, kongkon berusaha semampunya, Mas Tatotum semampunya untuk berusaha mengikuti jamaah. Nah, terusan ning riwayat Imam Abu Dawud, para sahabat takok, jadi illa gini, illa illa min udrin, kejaba saking undur, dadi gak diterima salate kejaba di undur. Sahabat takok kalu, "Wa mal udru ya Rasulullah? Apa udur iku? Udure apa?" Jare Nabi, "Khaufun, khaufun au maradun." Takut utawa sakit. Ya. Takut misalnya piye? Misale hamba nomah, anake kate senemen gak ana sing nunggoki, ngene tak tinggal piye, Cah? Bawa bojone nomah lara nemen nglinduran, ngene tak tinggal piye? Iku termasuk takut. Gak apa-apa nek iku. Sing penting takut, ya. Jadi undure, undure takut lara terus apa nek? Nek ning gone ati-ati kaya udan deres ya. Udan deres iku ngantek ana syariate iku adzan dikeki apa? Wis salat nomah wae derane ngono. Ya alam apa selu apa ya fi baitikum nek saiki nek ning lafadz hadis iki aku duwe selu firrihal di rumah padha wae selu salat kalian firrihal selu fi baitikum terserah lafadze bebas iku dadi nek udan deres adane ngono nek ndonya Nabi adane ngono nek udan terus disertai dingin, jadi dingin dan deres. Gak apa-apa sholat nang omah. Sing jamaah nang masjid lurus sing adzan mbek sing imam tok ora apa-apa. Maksudnya sah ngono lho ya, gak dosa ngono maksudnya. Nah. Ambek apa nek ya? Berarti ada masuk alafat adzan sunnah jadi wis duga ya. Wis. Mate wis duga jamaah. Ora jamaah gak apa-apa, anggere udan deres gak jamaah gak apa-apa. Deres lho ya syaratnya udane deres nang mukor. Iya lah, tetep ya kudu sing sekiranya memberatkan udan deres, anyep. Nah, salat jamaah salat lompat kalau udan. Eh? Jamaah. Deres, salat jamaah. Oh, gak apa-apa sih, penting udan deres. Nah, kan undur iku, undur udan deres undur jan. Undur jamaah udan deres ana hadis ning gone kitab Muyasar. Iya, nek gak apa-apa, memang memang ana hadise. Dadi ringan asline nek wis roh tenan meskipun fardu ain tapi ana keringanan. Ora usah repot. Terusan nambe apa nih? Gak termasuk ngempet hadas. Jadi kudu ngengek utawa kudu ngising pas jamaah wis komat, kudu ngengek utawa ngising. Aja melok jamaah budal ngengek di sebar ngengek nek keduman ya melok salat nek gak keduman ijen gak kedusan misan. Mako iku undur. Ana hadise juga. Mundur, utungnya bawa belut. Oh ini malah cuma, oh ini ya aja senyor. Enggak, anu nih. Memang ana hadise iku apa iku wong sing termasuk sing apa iku ngempet hadas iku oleh dene nutukna hadase dhisik bar kuwi lagi nututi jamaah nek jamaah isek. Nek sekarang wis keri dhek tetep gak kedosan mego udur iki mau. Ngono, dadi ana bingung ki fardu ain. Aku kebelet bingung. Karek sak rakaat bisa biar kaya ngono. Ora apa-apa sampean dal ngengek dhisik utawa pipis dhisik, bar kuwi lagi balik nek keri berarti ya wis piye keri wis termasuk udzur. Yo. Aku wis termasuk oleh salat jamaah. Nek niate mang wis termasuk atau termasuk wong sakit kan termasuk oleh jamaah, termasuk ginane kaya sing masalah niate. Jadi nek wis bo niate melu jamaah tiap hari, sampai nyuwe rutin terus, jagaan lorot terus gak ada jamaah kan dinilai jamaah misal. Wis untuk nilai ganjaran jamaah, oke wis berusaha tak kos untuk nilai jamaah termasuk niat yang mau. Termasuk wis di, yo, mana ya? Nih saya anak neh terah di segi, wis entek gi, entek tapi, yo, anak tapi mukul derajat-derajat sholat jamaah. Ya nek derajate ya kumang ana sing muni 27, ana sing selawe ya, macam-macam. Sing jelas ngono. Ya. Ya, mantep sing ndi? Ya ngono mang, tapi fardu ain, tapi sampean kudu roh keringanan-keringanane. Jadi sehingga sampean ora mengorbankan orang lain, bojo mloro nemen wis nglinduran kok tinggal wae. Iku kan berarti karo udur-udure. Dadi diantara takut, diantarane misale takut nek gebian nyontokno nek pas aku ngaji ku misale
ngliwati alas. Wah, ngono kono alase sik ono macane. Ono wae contone. Iya mungkin juga wong kebian mungkin juga atau wong sing gone pedalaman alas mungkin juga. Misalnya ning Kalimantan kono kan mungkin juga ta. Ae nek ning kene wis gak mungkin. Takut wedi grenduwo nek ning kene bali. Waduh, malah aneh-aneh. Ngurun dua baca ayat kursi, budal maca bismillahirrahmanirrahim wis rawani bunduwane. Ngono ya. Dadi maksudnya nek roh perbedaan ngene, nek ana wong nduwe keyakinan fardhu kifayah, awake gak oleh ngolok-ngolok. Mergo wis ana dalile juga meskipun iku jenenge ijtihad. Maka ijtihad itu maka hadisnya itu gak tegas dalam arti dia itu keputusan hukumnya kan lewat ijtihad ulama. Ulama ada ijtihad fardu ain, ada fardu kifayah. Maka nenggone usul fikih itu al ijtihadu layung kodu bil ijtihad. Ijtihad itu gak kena digugurno ngaruh ijtihad liane. Nek podo-podo al ijtihad itu gak kena kecuali dengan dalil yang sharih yang jelas. Ya. Itu ijtihad gak kena. Sampai wis loro ngelu, boh ijtihad itu termasuk udur. Gak apa-apa. Nek aku loro ngono kok udur, gak kena. Pribadi ya, al istihadu layung kodu bil istihad kena ngebeli iyo sunah lemah pendapat lemah sunah muakadah jadi sunah yang ditekankan tapi umpama sunah sepi masjid zaman Nabi gak mungkin sunah wajib fardu kifayah atau fardu ain. Maka Rasulullah gak pernah meninggalkan salat jamaah itu. Sahabat-sahabat gak pernah meninggalkan. Nah, nek fardu kifayah kaya wong meninggal misalnya anggere wis ana sing ngrumat, ana sing ngedusi, ana sing nyalate sing ngumbuhur, liyane gak wis gak masalah kan? Liyane gak wis gak masalah. Tapi nek misalnya ana wong meninggal, awas kowe alirane ora padha nek mati ora tak salati, ora tak pendem. Ya sing dosa sing urip ora. Sing mati ora dosa, wong sing kena fardhu kifayah sing urip po. Sampean ndek ngantek ngono ya sampean sing dosa. Wong ora ana sing rumat ya dirumat nek iso. Nek ora iso ya iso-isone. Orang arahan, iku mergo fardhu kifayah kanggo seluruh kaum muslimin. Dadi kok kelompok-kelompok iku ya, kelompok-kelompok itu ya terus piye Islam itu gak ngono ya. Bon, diterusnya hadis nomor 11 wa Nabil Abbasi Abdullah ibni Abbas lan den ceritake saking Abul Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi ar-rabbi. Berarti hadis apa iki? Fi ma yarwi ar-rabbi. Ya. Hadis qudsi, jadi pada apa yang diriwayatkan dari Rabb-nya. Berarti dari Allah. Hadis qudsi tabaraka wa ta'ala qala. Hadis qudsi iku sing kanggone Allah tapi secara pelafatan lafat bahasa Arab biasa, bahasane Rasulullah, gak bahasa Al-Qur'an, beda kok mbek bahasa Al-Qur'an. Nek bahasa kanggone Allah nek bahasa Al-Qur'an berarti kok iku Al-Qur'an gak hadis. Mulane awal-awal Al-Qur'an turun niku awal-awal Al-Qur'an turun niku hadis malah gak oleh dicatet, mendak kecampur. Qala innallaha satamana Allah taala. Qala dawuh sapa Nabi? Innallaha satamana Allah taala iku kataba nyatet sapa Allah. Alhasanati ing pira-pira kebagusan. Ya alhasanati ku dadi maf'ul. Dhe'e kena apa dikasroh mega gunane kae isim tasniah. Jamak monasalim. Jamak monasalim mansube nganggo kasroh. Ini nasab tapi kok kasroh. Innallaha satamana wa ta'ala iku kataba nyadet sapa Allah. Alhasanati ing pira-pira perbuatan bagus. Wasayiati lan nyadet ing pira-pira perbuatan ala. Jadi perbuatan apik embek elek wis dicatet karo Allah. Jadi ora ono apik teko anyar elek teko anyar gak ono. Tsumma bayyana mongko nuli jelasake sapa Allah.
Dalika yang mengkono-mengkono kebaikan mbek keburukan wis dijelasno kabeh. Iki lho elek, iki lho apik. Dadi nek Al-Qur'an ana ning hadis ana iki lho elek, iki lho apik. Faman hamma bi hasanatin. Iki hadis nomor piro min ning gone? Ning gone anu. Apa ya? Iki kan hadis ning gone anu le. Arba'in. Nah, arba'in iki ngene. Ya arba'in ana iki hadis iki. Mau goleki cek nene ning arba'in kok ana tambahane iki. Iki gak ana tambahane. Mengko nene arba'in kan ana komentare Imam Nawawi ini kan gak dikomentari karo Imam Nawawi. Faman hamma mongko ta isapane wong. Hamma iku lamun nejo sapa man. Biasa natin kelawan kebagusan. Falam ya malha. Banjur ora ngamalno sapa man ha ing kebagusan, de niat nglakoni keapian terus gak diamalno. Kata baha mongko nyatet ha ing kebagusan sapa Allah Allah. Tabaraka wa ta'ala indahu ing dalem ngersane Allah hasanatan ing kebagusan siji kamilatan kang sempurna. Jadi sampean niat apik ya. Terus uga dilakoni, ya gak sida dilakoni. Lah iku karo Allah nek wis ndek niat apik ngono dicatet kebagusan siji sing sempurna. Ya, kebagusan siji sing sempurna. Wa in hamalan lamun aja sapa man biha kelawan kebagusan fa'amilaha banjur ngamalno sapa man ha ing kebagusan mau katabaha mongko nulis ha ing kebagusan mau sapa Allah Allah azza wa jalla lahu maring man ing dahu ana ngersane Allah asyra hasanatin ing 10e pira-pira kebagusan. Nek wis dilakoni nyatete 10, nek gong dilakoni nyatete 1. Yo Allah iku kurang piyene rahmate yo. Nek gak nglakoni dicatet 1, nek nglakoni dicatet 10. Nek elek gak ngono nek gak sida dilakoni dicatet 1 kebaikan, dicatet. Tapi dengan syarat lho yo, mergo ana hadis liyane. Jadi nek berbuat ape berbuat elek terus gak dilakoni dicatet 1 kebaikan. Nek dilakoni dicatet 1 keelekan. 1 tok gak ditikelno, tapi nek kebaikan ditikelno. Enake kan ning ngono, nek kebaikan ditikelno. Ya murai Allah ngantek ngono. Ngono kebaikan ra iso nungkuli kejahatan ya jane eman cara jari segi ganjaran. Moso. Cuma syaratnya ikhlas. Nah, ila sabi mi'ati dhifin tumeka maring 700 tikelan. Titikelno ngantek 700. Ora akeh lho. Ilat afin kathiratin tumeka maring pira-pira tikelan kang akeh. Nah, tikelan kang akeh iki komentar ulama. Gampangane wong gak iso ngitung, sing iso ngitung Allah dhewe. 700 tikelan ngantek tikelan sing akeh. Dadi contohno tikelan akeh iku ulama sebagian ulama nek sing nyontohno iku bulan Ramadan. Ya ta? Terus di ini kalau lebih akeh nih Lailatul Qadar. Woi sok pukul sok tuh ikhlas sembuh. Itu komentar ulama. Yang jelas Allah nikel no amalan. Amalan apa? Nih amalan lagi di tikel no. Kenapa amalan lagi di tikel no? Kenapa kok di tikel no? Nih apa kok di tikel no? Kan ngono. Jadi amalan apa ini di tikel no? Mergo nunjuk no apa sifat murai Allah. Nek amal lele kok gak ditikelno, mego nek amal lele ditikelno Allah kok dolim. Dolim. Iya, dolim. Allah kan duwe sifat dolim. Allah iku sifate adil. Ambekan apa iku rahmat nyepuro, ghafur, iku sifate Allah. Gak garah duwe sifat dolim. Jadi paling banter adil. Adil iku munggo mono sampean di satem pisan bales pisan iku adil. Jadi Allah bales sesuai amale iku adil. Bahkan uga sithik bales kadang di sepuro. Nah, arep-arepe wong iya iso iku gak dibales di sepuro. Nah, ya semoga-moga di sepuro kabeh.
Wain hamma bisa yatin lan lamun nejo sapa man. Bisa yatin kelawan perkara kang ala. Falam ya'malha. Banjur orang ngamalno sapa man ha ing perkara ala. Falam ya'mal banjur orang ngamalno sapa man ha ing barang ala, perkara ala. Kataba mongko nyatet ha ing amal ala sapa Allahu Allah ing dahu ing ngersane Allah hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sempurna. Jadi dicatet kebagusan sing sempurna. Dhe niat elek gak sida dilakoni, dicatet kebagusan sing sempurna. Gak sida dilakoni lho syaratte. Nek sida dilakoni gak kasil dicatet dosa. Jadi sida dilakoni tapi gak kasil dicatet dosa. Contone kae apa iku? Apa iku? Nah, iki contone aku lene. Contone mbene lene. Lah al-muslimani kae. Jadi idal takol muslimani bisa fahima fal qatil wal maqtul finnar. Jadi ana wong Islam padha nggo pedange dadakan paten-patenan sing mati mbek sing dipateni mlebu neraka. Ditakoki lho sing dipateni kok iso mlebu neraka kenapa? Mugo dhewe pengen mateni kancane tapi gak kasil. Dhewe de niat elek wis dilakoni gak kasil dhewe tetep neraka dicatet dosa. Nah iku dalile. Jadi syaratnya nek dhe niat elek gak sida dilakoni, ya gak sida dilakoni, urung usaha blas pokoke lagi niat tok, ternyata gak sida, misale niat ape janjian mbek cewek misale pacaran. Ning kono dhe terus ra sida, ya ora budal ten ora sida. Iku untuk ganjaran siji. Sempurna. Tapi nek dhe wis budal, bareng budal ora petuk. Wis oleh dosa ngono lho. Wis oleh dosa bareng budal gak petuk. Dhe wis entuk dosa. Ngono. Bedane ning kono ate siki. Ojo kenane kok jarene elek kok dicatet. Nah, iki te elek catet nek wis usaha. Nek rong usaha gak dicatet, dicatet apik. Hasanatan kamilatan lho, kebagusan sing sempurna dicatet kebagusan sing sempurna mengko dhek ora sido. Wa in hamma biharan lamun najo sapa man. Biha kelawan sayyi'ah, barang ala. Familaha banjur ngamalo sepeman ha ing barang Allah. Kataba mongko nyatet ha ing barang Allah mau sapa Allah Allah sayiatan ing amalan jelek wahidatan kang siji. Dicatet amalan jelek siji tok nek jido nglakoni. No. Muttafaqun alaih hadise muttafaqun alaih. Ku masalah-masalah sing berkaitan ambek niat. Ya, ini hadis arba'in nomor pitulikur. Lihat hadis arba'in nomor pitulikur. Apalno hadis arba'in wau, kita ngapalno hadis arba'in mempengaruh kapra. Tapi yo sering-sering lali, meneh terutama urut-urutane. Kok orang gergak dideres mesti lali. Jadi ilmu itu kan kudu dideres terus, lali dideres lali. Sampai wis apal juz amai lho, gabut deres setahun ya. Apalno neh? Nah, andel. Sing eling mukur kul hudo mau. Mukur kul telu kuwi to, kula untuk brinas malah. Ame kul wogo aku wingi ngo. Tenan ja, ala bu. Al kafirun bulet pisan, tenan iku angger. Mulane njen kudune dideres ilmu kudu dideres. Nek gak dideres wis to, ilang-ilang. Mulane sampean roh kiai-kiai utawa ustad-ustad kok ketoke apalane lancar. Wong bendino ndredes. Lho kok apalan sing wis apal Al-Qur'an bendino deres. Apal saithik lah bendino deres. Dadi misale sampeyane apale mukur pirang surat lah juz amma misale separo lah katakanlah iku terus-terus. Mugo apa di samping mempertahankan hafalan mugo sampeyan akhirat itu derajate ditingkatno sesuai hafalane. Dikon maca perayat iku. Dadi ngapalno nek apalan ya kudu alon-alon. Mugo nek alon-alon iku akeh keling. Dadi aku tau ngapalno cepet tau ngapalno alon. Jadi sing apalan ku alon iki sing awet. Apalan sing alone awet, dienggo dalil ya kenek. Ini apalan alon. Ini apalan cepet, angger gak cepet, gak nyandak. Jadi angger barayat kene angger ngapalan gak cepet kan ayat lanjutnya lali. Mengko elinge perkara cepet timang langsung nglimbang-limbang. Nah, tapi nek alon-alon ku apal. Lah di samping istimewane terus ya apa istimewane kan tok ganjaran per huruf lah. Kaya misalnya ambek ngenteni wong motong misalnya
PS, maca-maca Al-Kafirun atau maca-maca lumayan niku. Sing wis apal-apal lah ku sing enteng-enteng sing ringan-ringan niku. Iku sampean Al-Kafirun pirang huruf iku. Lah mukur-mukur nganggo kleng-kleng nganggur nglamun ya ora oleh ganjaran. Iku pemo Al-Kafirun dibaca oleh hafalan tetep isek mancep per huruf untuk 10 kebaikan. Lho kurang genahe piye? Ambek tengok-tengok. Nah, timbang ngenteni pelanggan nganggur ngowo. Tenan kuwi wis to ditiru amal nang kok lak enak. Ngono. Dilanjut ta wis iki? Wis ya. Dilanjut kok kesuwen iki. Kesuwen kok sombene ora suwi kok aras-aras malah. Mbon iki sing penting salat jamaah mau wis deal nggih. Deal umpama duwe keyakinan misalnya fardu ain sampean wis roh dalil dhewe intine wis gak anut-anutan. Ya, ana tenan mukur jari-jari to sing jelas wis deal. Mega ketika sampean krungu adzan ora budal karena gak ana udur ning gone hadis keteratapan dosa. Artinya apa gak ditampa salat itu dosa lho. Nah, wis. Dadi kesimpulane ngono. Sing penting ora. Nah, sing penting ora ora anut-anutan. Nek ana tenan mega ilmu anut-anutane gampang digoyang. Mboke tetakoki ya. Oh, fardhu kifayah atau fardhu ain bingung. Ya jawabannya ya kudu luas, ada fardu kifayah, ada fardu ain. Tapi aku luwih misalnya aku luwih mantep fardu kifayah atau aku luwih mantep fardu ain. Sing jelas engko hukume iku rajih mbek marju. Jadi fardu kifayah, fardu ain sing rajih, sing luwih unggul, fardu kifayah sing diungguli. Kaya hukum-hukum liyane yang ngono dadi rajih marju asal dhewe ora masuk kategori bid'ah. Iku kok rajih marju ngono. Dadi unggul mbek diungguli. Dadi ngono, enak kan ngono. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.